Sahabat Guru Gesang, mari kita ngaji dan belajar setiap hari. Mudah-mudahan kita semua dirahmati di dunia dan di akhirat nanti. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Walladzina kafaru wa kadzdzabu bi ayatina faulaika lahum adzabun muhin. Walladzina hajaru fi sabilillahi tsumma qutilu aw matu la yarzuqannahumullahu rizqan hasana wa innallaha lahuwa khairur raziqin. Walladzina ta wong akeh kafaru kang nglakoni kafir sapa ladina kang yang nglakoni kafir sapa ladina wa kadzdzabu lan gorono sapa alladzina bi ayatina ing pira-pira ayat ingsun. Faulaika mongko mengkono kabeh iku lahum kedhe ulaika adzabun siksa muhinon kang nginakno kang menghinakan syadidun tegese kang banget bisa babi kufrim kelan sebab kekafirane alladzina. Walladzina te wong akeh hajaru kang padha hijrah sapa ladina hijrah fi sabilillah ing dalam dalane Allah. Taatihi tegese taat ning Allah. Mimmak kata sange Mekah ilal Madinah maring Madinah summa kutilu mongko nuli den pateni sapa alladzina aumatu to mati sapa alladzina cek dibunuh atau mati normal layar zuqonnahumullah yektine bakal maringi rezeki hum ing wong akeh sapa Allah rizqon kelan rezeki hasanan kang bagus wa ta rizqul hasan iku al jannatu rizqul jannati ku rezeki kang yiku swarga rizqul jannati ku rezeki swarga. Wa inna wuhalan sa'atan wa Allah ta'ala lahu wa yaktinu iti Allah iku khairur razikina iku dat api-api dat sing maringi rizki. Maknane afdolul mu'tina yaiku dat sing paling apik nak nyukani sing Allah nganggep nyukani. La itu khilan nahum yaktine bakal manjingna sapa wa hum ing alladzina hajaru mudkholan ing panggonan bidomil mim madkholan mudkholan bidomil mim madkholan wa fathiyalan fathain mim. Layu tukhilan nahum mudkhala yardona madkhala yardona idkhalan tegese mlebu au maudi anto tempat yardonahu kang padha puas sapa ladina hu ing madkhal wa huwa al madkhal sing yardonahu iku al jannatu swarga wa inna wa lan sa'tamna wa ta'ala wala alimun yaktine zat sing pirsa biniyatihim kelan niyate wong akeh halimun tur zat sing aris sing nunda ikop nunda siksa an ikobihim. Manane khalimun dat sing tukang nunda gak nyidakno andika bihim saking nyiksa ning alladzina. Dzalik ayil amru dzalika utawi keputusane Allah ya dzalika mengkono-mengkono sing wis kliwat. Ayil ladzi tegese perkara qasasnahu kang nyritakno ingsun hu ing ladzi alaika ing atase sira. Wa man tisapani wong ku aqoba iku nyiksa sapa man. Nyekso ay jaza waman desapane wong aku bagu nyekso sapa man jaza tegese males sapa man minal mukminina saking pira-pira mukmin oleh males bimis 5 kelan sepadane perkara uki bakang den siksa sapa man bihi klan ma oleh den siksa zulman krana sikap dolim minal musyrikin saking pira-pira musyrik. Eko talahum tegese merangi sapa man hum ing al musyrikin kama qatalu kaya oleh merangi sapa al musyrikin hu ing man fis syahril harami ing dalam bulan haram fis syahril muharrami ing dalam bulan muharram summa bughiya alaihi mongko nuli den lacuti sapa alaihi ing atase man minhum sangking kufar utawa musyrikin ai zulima tegese dzalimi sapa man bi ikhraji lan den usire man min manzilihi sanging panggonane man layan suradnahu wa yaktine bakal nulungi ing man sapa Allah inna wa satamna wa ta'ala ulafun yaktine dat sing akeh nyepurane anil mukminina sing pira-pira mukmin khafurun tur akeh welase lahu maring mukminin ang kita lihim saking merangine mukminin fisyaril haram ing dalam bulan haram. Dzalika uta mengkono-mengkono pertolongan ai dzalika nasru tegese uta mengkono-mengkono pertolongan iku ngene bi annabuha lan saat temne Allah Ta'ala iku yuliju nglebokno sapa wa alaila ing wektu bengi fin nahari ing dalam wektu rino. Maksudnya sebagian jatahe bengi dilebokno rino. Wa yuliju lan nglebokno sapa wa Ta'ala an-nahara ing jatahe rino fil laili ing dalam bengi ayat ayudkhilu. Tegese nglebokno sapa wa Ta'ala kulan ing saben-saben suci minhum sanging lan nahar fil akhir ing dalam liya. Bi ayazida gambar arep nambahi sapa wa bihi bil akhir. La wa dzalika utai mengkono-mengkono ziyadah, maknane iqta ziyadah. Iku min athari kudrati ta'ala iku setengah sanging bukti kemampuane Allah Ta'ala ala tikang biya kawin kelan kudroh an-nasrute pertolongan wa anna halan satamna wa ta'ala iku sami undat sing midhang kedua al mukminina ing dongane pira-pira mukmin basirun tundat sing mirsani bihim kelan mukminin
haitsu ja'ala sekirane gawe sapa Allah taala fihim ing dalam mukminin alimana iman. Fa ajaba mongko nyebadani sapa Allah taala doahum ing doae mukminin. Zalika te mengkono-mengkono kabeh zalika nasru tegese te mengkono-mengkono pertolongan aidon kelan maneh ku ngene. Bi anna wa kelan sak temne Allah taala wa ya Allah iku al haq iku zat sing hak sing bener-bener nyata sing bener-bener wujud. Asabitu tegese zat sing abadi sing wujud sing hak. Wa anna malan sak temne perkara yatuna kang padha dakwa kang padha nyembah sapa ladina. Bil ya iklan ya wa ta ilan ta wa anna mata ta'una ay ya'buduna tegese nyembah sapa kufar. Min duni sang liyane Allah wa utawi ma ya'buduna min dunihi al asnamu pira-pira watu te pira-pira berhala. Wa yawma al batilu barang batil azailu tegese barang sing ilang. Wa anna wa halan satamne Allah taala huwa ya Allah wa ala liudzat sing agung ayil ali tegese zat sing agung ala kulli syai'in ing atase saben-saben perkara bi kudrati lan kekuasaane Allah. Al kabir tu zat sing menangan nggih utawa sing agung sami alladzi kang manane ya suru kang dadi cilik apa kullu syai'in apa saben-saben perkara siwahu kang saliyane Allah siwahu kang saliyane Allah. Alam tarono ora ngerti sira Allah taala satuna wa taala anzala nurono sapa Allah ta'lam tegese ora ngerti sira Allah anzala minas samai sange langit ma'ani banyu mataron tegese udan. Fatusbihu mongko dadi apa al-ardu bumi mukhtaratan hale ijo binabati kelawan tetukulan tanduran. Wa hadza utawi iki ku min athari qudratihi setengah saking bukti kekuasaane Allah. Inna wa satuna wa ta'ala latifun dat sing welas fi ibadi lan pira-pira kawalen Allah fi ikhrajin nabati ing dalam ngetokno tanduran bilma iklan banyu. Khabirun to dar sing pirsa bima lan perkara fi qulubihim kang ing dalam atine wong akeh. Inta takhiril matori nalikane terlambate udan. Lahu tetep kagungane Allah sarasan maute apa wae fis samawati kang dalam pira-pira langit wa malan apa wae fil ardi kang ing dalam bumi. Ala jihatil mulki ing atase arah miliki to ala jihatil milki ing atase arah miliki to arah ngrajani sami mawon wa annallaha wa innallaha. Lahu ma fis samawati wa ma fil ardi wa annallaha lan satuna Allah taala. Wa inna wa lan satamna Allah taala iku lahu wa yaktine uta Allah. Lahu wa yaktine uta Allah iku al-ghani iku zat sing sugih. Iku al-ghani iku zat sing sugih. An ibadi saking kawulane Allah. Alhamidu tudar sing terpuji li auliya iki gedhe pira-pira kekasih Allah. Alam taro eta alam tegese ra ngerti sira ana wa satamna wa taala usakhara ngatur sapa wa lakum kadhe sira kabeh mak ing perkara fil ardi kang ing dalem bumi. Minal bahaimi sing pira-pira kewan wal fulkalan ing prau ai sufuna tegese pira-pira kapal to prau tajri kang lumaku apa sufun fil bahri dalam segara lirukubi karon numpak wal hamli lan nggawa barang kabeh iku diatur bi amrihi lan keputusane Allah bi idzni tegese lan izine Allah wa yumsiku lan nyekel sapa Allah taala as-sama ing langit min antaqoa ai bi an la taqoa supaya ento ora tumiba apa arat eli Allah taqoa supaya ora ceblok apa sama alal ardi ing atase bumi. Langit iku diurusi pangeran, dikendalikan supaya enggak jatuh alal ardi ing atase bumi illa biidnihi kecuali lan izine Allah. Fatahliku mongko rusak sira kabeh utawa fatuhlaku mongko den rusak sira kabeh. Inna wa satamna wa ta'ala binasi lan manusa wa ufun iktin aga wala sirahimun tur tegese aga wala fit taskhiri ing dalam ngatur wal imsaki lan ngeker. Wa huwa ta'ala alladzi dzat ahya kang uripna sapa ladikum ing sira kabeh bil insya'i lan wujudna pertama summa yumitukum mungko nuli matena sapa wa ta'ala kum ing sira kabeh intantiha ya jalikum nalikane entek ajal sira kabeh bareng ngono summa yahikum mungko nuli uripna sapa wa kum ing sira kabeh dal ba'si nalikane tangi sangka kubur innal insana sak temene manusa ilmu syirika kang musyrik wala kafur niktene akeh kafire akeh oleh ngingkarine lini amillahi maring pira-pira nikmate Allah tarkihi kelawan oleh ninggal kafir ninggal tauhidahu ing nyuwejekna Allah tauhidahu ing nyuwejekna Allah. Mun kula terangno masalah hijrah ya masalah walladzina hajaru fi sabilillah tsumma qutilu aw matu la yarzuqannahum wa rizqan hasana. Terus ayat niki turun dalam konteks hijrah sing nyata nyata terkait ruang dan waktu. Terus kita tahu nak Madinah Mekah niku saniki dihitung nu 460 kilo, pinten 460 kilo. Jadi secara fisik jelas tiang hijrah niku menempuh jarak 460 kilo. Niku wonten sing dibunuh orang kafir dibantai di tengah perjalanan. Ada yang mati normal karena kecapean.
Sing ngalami niku sedanten tetep diwales Allah rupane napa swarga. Kemudian setelah tahun 10 Hijriah, nggih tahun pinten sedasa napa Hijriah, berarti Nabi sudah umur 62 hampir 63. Mergi kula nate ngitung nak umur nubuwahe Nabi 40 tahun. Teng Mekah niku 13 tahun dadi Nabi. Berarti Nabi pas hijrah niku tahun pertamane niku 53. Nggih, tahun pertamane hijrah niku berarti Nabi umur pinten? 53. Berarti kalau tahun ke-10 nggih Nabi sekitar 62 nginjak pinten? 63. Nah niku ba'da Fatih Mekah niku tanggal 10 Ramadan tahun ke-10. Ya, Fathu Mekah rata-rata ulama ngitung pinten 10 Ramadan tahun pinten ke-10. Niku Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Saiki ku ora ana hijrah sause secara fisik hijrah ku wis ditutup. Walakin jihadun wa niyatun. Sing ijau karek niat ambek jihad, ambek berjuang. Niki rungokno mawon nggih kula tak maca hadis-hadis sahih. Terus akhirnya Nabi ngendikan nggih kesimpulan al muslimu man salimal muslimu min lisanihi wa yadihi wal muhajir man hajara manahawu anhu. Sing darani wong Islam sing wong Islam liya selamat sangka polahe tangane lan polahe lisane. Terus wal muhajiru te wong kang hijrah ning era ba'dal fathi iku man sapa wonge hajara kang gelem ninggal sapa man. Ninggal ma ing perkara naha kang nyegah sapa Allah anhu sangking mah. Terus sinten mawon sing ninggal barang maksiat niku berarti statusnya disebut napa muhajir. Mergo maknane muhajir ninggal asli maknane nisbate fisik ya ninggal kota Mekah menuju kota napa Madinah. Berarti nak perilaku ge ninggal barang elek menuju barang napa apik. Lah niku setelah Fathu Mekah disebut wal muhajir man hajara manahawu anhu. Sing darani wong hijrah iku sing ninggal apa sing dilarang apa. Pun niki riyen nggih terus niki dadi pengetahuan. Nah, kemudian ada masalah-masalah politik ya, masalah-masalah macam-macam. Atau sak mangke misalnya kula nate neliti biografi sing wonten teng Quran. Niki rungono tenan nggih. Zaman Nabi Sugeng itu selalu ada daerah-daerah yang disebut Ardisuk. Misalnya Usoyah, hari ini wonten daerah jenenge Usoyah, Zakwan, Ri'lan. Itu daerah-daerah yang dicap Nabi daerah buruk. Kemudian kalau era ulama-ulama Irak yang saat ini terkenal, itu ya dianggap Ardisuk. Ke Irak yang sekarang itu bekas Babylon sing dulu kota sihir. Wa ma unzila alal malakaini bi Babila napa Harut wa Marut. Terus macam-macam ya. Kemudian ulama itu khilaf, kalau Anda hidup di negara yang enggak prospek boleh pindah. Di mana di tempat Anda pindah itu menjadi nyaman beribadah. Ini rungokno tenan, misalnya sampean ditakdir di kota Jakarta, pas kota. Di situ misalnya banyak niklab, banyak maksiat. Itu terus misalnya terus pindah teng mriki teng Beduan misalnya teng desa tapi genti dosa ngrasani hasud drengki dadi nek ning kutha dosane pornografi nek ning desa dosane napa hasud drengki ngrasani macam-macam. Lah itu terus gimana? Ada ulama yang berpendapat jika semua bumi yang kamu katakan buruk mbok tinggal malah ra ono sing nyembah pangeran jadi sebaiknya gak usah pindah. Mboten usah apa? Pindah. Tapi kamu punya niat bahwa ikut mengisi Jakarta itu ben tempat itu ada yang soleh. Ya ada yang apa? Soleh. Wahakada. Dan itu pendapat ulama yang dibenarkan ila yaumil qiyamah. Karena kalah dengan bukti misalnya Australia pertama ada Islam ya baru kayak wong mahasiswa sing kuliah di sana. Mungkin sebagian juga ada jamaah tabligh, ada orang bisnis macam-macam. Sehingga Australia menjadi ada Muslim dari minoritas lama-lama jadi komunitas ya, dari minoritas lama-lama jadi komunitas tertentu, lama-lama dimaklumi, mungkin lama-lama juga jadi mayoritas. Begitu juga ke Inggris,
Pertama dulu wong Islam ning kono buruh, suwe-suwe sugih. Sesuai kelar tuku Manchester City, tuku macem-macem, jadi bos, jadi napa? Bos. Wong kafire sing dadi napa? Buruh. Lha nggih to nggih. Pertama ya wong perantau-perantau suwe dadi wong sugih kados sinten Al-Fayyad niku. Al-Fayyad terus ilat Inggris nak darani Dodi napa? Fayyad. Niku ilat Arabe napa? Al-Fayyad. Wong sing akeh duwike wong Arab nak darani napa? Al-Fayyad. Duwike saking akeh. Fayyad itu melimpah. Nah, itu yang kita benarkan. Niki rungokno tenan. Karena kalau teori hijrah itu niki bener sampean biar teori yang bahwa hadisnya Nabi itu tidak main-main. La hijrata ba'dal fathi. Teori hijrah itu sudah selesai. Berarti teori hijrah secara fisik dari bumi buruk ke bumi baik itu sudah nopo selesai. Yang ada adalah walakin jihadun wa niyatun. Yang ada itu masih jihad dan niat. Jihad itu pokoknya niat berjuang li'ila'i kalimatillah. Niat itu pokoknya ngurip-ngurip agamanya Allah. Mboten niki rungokno tenan nggih ben sampean optimis. Sekarang kalau dibalik, misalnya orang yang sudah Islam di Inggris 10, merasa Inggris itu daerah Kristen, bu Anglikan, bu nopo-nopo, terus pindah nih Mekah. Berarti Inggris sama sekali gak ada Islam. Berarti kowe ngosongno bumine Allah, sangka wong sing nyembah Allah sama sekali. Andai kan sampai anda baca hadis itu, tentu fatwa anda, misalnya anda jadi ketua MUI, Islam yang ada di Inggris 10 pindah saja ke Mekah, yang di Papua yang minoritas pindah saja ke Jogja. Wah, nanti yang sudah kadung ada Islam akan menuju daerah yang masih Islami akeh. Orang Jawa malah nguyai segoro kan, nguyai apa? Segoro. Ngono beban ora go dhuwit malah dadi bane wong akeh kan. Buat ini penting, makanya Nabi ngendikan walakin jihadun wa niyatun. Nah, ternyata hadis itu lebih benar. Ini ku era sahabat itu banyak yang ketika di Medina itu gak tertarik karena Islam banyak, terus pindah ke Kufah. Itu yang melakukan itu Sayyidina Ali. Sayyidina Ali itu pertama sahabat alim sing ninggalo Medina. Beliau hidup di Kufah. Akhirnya Kufah dan di sentral Islam. Termasuk akhirnya pinter Imam Syafi'i yang pergi urip teng Mekah, teng Kufah. Pinter Syekh Abdul Qadir Jilani pergi urip teng Baghdad. Baghdad gue kawasan apa? Kufah. Mulane sanad-sanad Quran akhirnya pindah Kufah. Sampeyan saiki pikir, Quran anane Mekah Madinah, tapi sanad Ali ne teng pundi? Teng Kufah. Sanate Ibnu Katsir tok Kanjeng Nabi ku bulet. Mergo Abdullah bin Katsir niku ngaji be Abdullah bin Sa'ib. Abdullah bin Sa'ib tesih ngaji be Ibnu Abbas. Ibnu Abbas ngaji Ubay bin Ka'ab. Berarti munculot pinten? 4. Ubay bin Ka'ab lagi ngaji ning Nabi. Cepet Imam Asim. Imam Asim tiang Kufah. Imam Asim di guru jenenge Abdurrahman As-Sulami. Ini langsung ngaji Sayyidina Ali. Sayyidina Ali ngaji sinten? Ngaji Nabi. Kenapa? Karena Sayyidina Ali pindah teng pundi? Kufah. Di Mekah sing pusat Islam sanate bulet. Tuke Kanjeng Nabi. Kufah sing adoh keng Mekah, adoh keng Madinah. Sanate cepet mergi wonten sinten? Sayyidina Ali. Sebab itu terus Kufah jadi sentral Islam. Kufah, Basrah, Baghdad itu satu kawasan sing saiki disebut napa? Irak. Syekh Abdul Qadir teng mriku, paham Imam Syafi'i pintere teng mriku, Imam Abu Hanifah pintere teng mriku. Niki rungono tenan nggih. Sehingga kita tidak perlu fatwa, misalnya orang Islam yang sekarang di Amerika, di Inggris, di Swedia macam-macam. Asal jangan kecelakaan kayak di Swedia. Swedia itu agak kecelakaan. Pertama orang Islam di sana dikenal itu Islam Ahmadiyah. Di pertama sing gawa teng Swedia Islam napa? Ahmadiyah. Jadi langsung di Nabi loro wis. Wangel dadanane. Itu satu-satunya daerah minoritas sing ana Islam pertama napa? Ahmadiyah. Jadi angel dadanan karena pertama yang datang Ahmadiyah. Paham gitu, itu sampean bertahu titik perkara. Jadi hadis itu ada di Bukhari, di Muslim, Mang Nabi ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Berarti sudah ada teori kalau kamu nggak nyaman di satu daerah yang minoritas, kamu harus ke mayoritas ndak? Ya kemana saja asal Anda niat baik dan ada peluang baik, lakukan. Itu ada seorang tanya sama Kanjeng Nabi, ya Rasulullah saat di sini bisa baik. Nabi ngendikan al ibad ibadullah wal bilad biladullah fa haitsu ma asabta khairan fa aqim. Negara ya wae pangeran, kabeh kawula ya kawulane pangeran. Pokoke kaya anggere entuk apik ning kono ya semukim ning kono.
Itu yang menginspirasi Islam Gujarat, mangkon Aceh, dagangan itu rabi barang macam-macam terus jadi Islam teng pundi Aceh. Nah, Aceh sanak putune ponakane do ning Ampel, ning Ampel. Terus ono Raden Fatah pindah ning Demak, suwe-suwe tok Jipang Panolan. Suwe-suwe terus dok Jogja, Sutawijaya, Hadiwijaya terus dok sampeyan barang ini wis endi sing ketemu, pokoke endi sing nyaman cocok. Terus nomor faktornya katut babon, mau katut jago, pokoknya angger cocok untuk ridhani Allah nggih. Fahaitsu ma asabta khairan faqim. Di mana saja kamu menemukan kebaikan, faqim, maka kamu harus di situ. Maka kamu harus nopo di situ. Kalau tak cerita sejarah ben sampean ngertos betapa pentingnya teori hijrah itu dianggap selesai. Ketika Fathu Mekah, kalau cerita itu tidak bosan-bosannya. Ketika Fathu Mekah itu tahun 10 Hijriah disempurnakan oleh Abu Bakar. Klimaknya itu Mekah benar-benar dikuasai Sayyidina Umar. Sistem negara sudah jalan, negara dalam kendali Umar. Niku konco-koncone Sayyidina Umar sing asli Mekah niku disurati. Yang sudah hidup di berbagai daerah. Ada yang zaman niku mun teng Azerbaijan, teng Tajikistan. Sing nanti suatu saat nanti jadi daerahnya Imam Bukhari sing terkenal Al-Jami' Shahih sing ngarang kitab Bukhari, anak turunin. Mbok kamu sekarang ke Mekah saja, karena sholat di Masjid Haram itu sebagaimana 1000 nopo sholat di masjid yang lain. Dan Mekah sekarang aman. Ini rungokno tenan. Mekah sekarang apa? Aman. Dan beberapa sahabat yang kelas 2, kelas 3 yang tidak akabiri sahabat, banyak juga yang pindah ke Mekah. Apa yang terjadi? Di Mekah bangga mereka karena fi ardil haram Baitullah. Tapi apa yang disarankan oleh sahabat-sahabat senior kayak Salman Al-Farisi? Dimatikan teori itu. Memang Mekah kota suci dan sholat di masjid Mekah sama dengan 1000 sholat. Tapi ilamu anal ardo lam utaqaddis ahadan. Kamu harus tahu bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Abu Jahal itu lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Abu Lahab lahirnya di Mekah, kurang ajarnya di Mekah. Semua penduduk Mekah itu yang ngusir Nabi. Jadi ilamu anal ardo lam utaqaddis ahadan. Bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Wa inna ma yuqaddisur rajul amaluhu. Jadi sing iso nyucakno wong napa? Amale. Persamaan Faris itu rati walakin nusyuru fi biladillah wa alimu fa inna ta'lim dabul anbiya. Kamu menyebar saja di seluruh penjuru dunia dan ajarkan Islam, karena mengajarkan Islam dan menyebarkan Islam itu dabul anbiya. Semenjak itu tidak ada teori sentralisasi di Mekah. Nah, delalah era Ali Muawiyah ada konflik. Ada konflik barokah luar biasa. Konflik Sayyidina Ali Muawiyah, sahabat-sahabat yang buatan derek-derek menuju Cina. Zaman itu memang Cina populer sekali. Lah yang menuju Cina itu terus ada yang tersesat ke Selat Malaka. Itu terus diantaranya muridnya Sayyidina Ali urip teng Pasai, teng Aceh, teng Sumatera lah yang jelas. Sehingga Islam di Aceh itu tua sekali karena rata-rata sejarawan yakin Islam di Aceh itu zaman sinten Sayyidina Ali. Jadi kue kuduro. Jadi akhirnya artinya andai kan teori hijrah itu dipakai, tentu semua ini haram karena menuju bumi yang belum menyembah Allah. Paham ya? Andai kan teori hijrah itu dipakai, berarti perjalanan ini haram semua kan, dari Mekah Madinah malah menuju bumi yang belum menyembah Allah. Tapi kalau pakai teori Dabul Anbiya bahwa menyebarkan Islam itu watak para nabi, malah keinginan kita dari yang tidak ada menyembah Tuhan kita ke sana biar ada yang menyembah Tuhan. Ojo malah tahsilul hasil rebutan tongkat masjid itu malah perkara. Mulane kula anggere ngomong santri-santri kula ki ora usah urip ning Rembang. Ning Rembang wong alim pirang-pirang mesti mahjub. Ben dadi kiai ning Irian Jaya ta ning Papua, kan iso kiai ke level provinsi, Pak, perkarane itu kan. Jangan-jangan kita sekarang dicoba pangeran hasud iku mergo gawane nguyai segoro, paham ya, tahsilul hasil. Jadi paham ya, jadi ini penting. Meskipun kita mungkin nggak bisa melakukan, tapi sampean tahu bahwa Islam secepat ini menyebar di dunia itu barokah fatwane Salman Al-Farisi dan beberapa sahabat annal ardo lam tuqaddis ahadan, bahwa bumi itu tidak bisa mensucikan orang. Bukti ini Abu Jahal lahir di Mekah, uripe di Mekah, kelakuane ora karu-karuan. Sing wong Madinah lahir ning Yasrib, pedalaman, jadi sahabat napa Ansor. Semenjak itu sahabat itu gak pati fanatik urip ning Mekah.
Mulai sahabat akabir sahabat ada yang hidup di Mekah. Malah sanate Abdullah bin Kasir sing wong Mekah. Tuke Kanjeng Nabi dhisik Imam Asim sing uripe teng Kufah. Lha iku sirine kena apa Imam Asim uripe ning Kufah tapi luwih populer timbang qiraae napa Ibnu Kasir. Mergo sanate luwih cepet tok Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iku pangeran dadi kersane ngoten. Lah kowe ora karepe Imam Asim wong ndi ora ro. Ibnu Kasir wong ndi ora ro. Wis pokoke roe juara untuk hadiah wis. Wong seneng Quran kok ngono tok piye. Mbok gedhinge ku ya dosa, mbok dukung ya tambah dosa wis ya. Wis barno. Tapi kayak ben roh duduk perkara. Paham ya, terus kula suwun enggak boleh menafsirkan Quran kecuali dengan hadis sahih. Hadis sahih paling masyhur di Bukhari Muslim itu memang Nabi berkali-kali ngendikan la hijrata ba'dal fathi walakin jihadun wa niyatun. Nah begitu juga sekarang ke mall misalnya orang ngajak anak cucunya ke mall atau ngajak ponakane marung ning warung rodo enak itu juga termasuk jihad dan niat ketika sudah menanamkan kalimat tauhid. Saya pernah baca, memang saya benar-benar baca kitab, buatan akal-akalan kulo. Ada seorang wali yang akan jadi wali terus sampai mati ketika tausiah alal ahli, agak longgar pada keluarga. Misalnya begini, ini yang saya alami mawon nggih, mboten saya nyontokno wong liya, sing kula alami. Kula nglatih anak kula salat, wis salat Allahu Akbar. Dan bagi saya Allahu Akbar itu kalimat yang spesial. Anak saya sujud. Ya sudah membaca subhana rabbiyal a'la. Itu bagi saya spesial sekali. Tentu kalau sampean memang mukmin betul, mukmin sejati. Kamu nggak usah pakai status itu anak kamu sok ben mangan ta ora itu goblok ya enggak. Itu bodoh sekali kalau kamu pakai status itu. Ini anak saya sudah bisa melafatkan kalimat thayyibah yaitu Allahu Akbar. Sudah bisa sujud. Ini spesial. Sesuatu yang spesial itu harus dipertahankan. Caranya gimana? Minimal seorang anak itu jangan kecewa sama bapaknya. Nah, anak senengi jajan ya jajan nak senengi mangan enak kayak mangan enak. Tapi semuanya ini demi mengawal kalimat tauhid dan kebenaran-kebenaran Islam yang kamu tanamkan. Jangan sampai kamu jadi kiai zuhud yang anak dikekang, kemudian anak ini pertama numpak sepeda motor disilai kancane sing ra salat, pertama nyetel tip yo disilai tanggane sing ra salat, sampai anak itu terus ngidolakno keluarga sing tidak salat karena lebih sehat kata dia. Sistem ndekne bar magrib untuk TV haram, dolanan haram, anaknya trauma. Nah, tua-tua anak nakal, mergo mulai cilik ora tau ngidolakno napa bapak. Nah, ini di sini sirinya kenapa semua nabi itu melonggar anaknya. Kanjeng Nabi niku nak salat niku ditumpaki Hasan Husain. Nggih mendel mawon. Dijak salat padahal dijak numpaki Kanjeng Nabi nak pas sujud. Bahkan kabeh ulama rawi mengatakan ketika malaikat Jibril janjian ambek Nabi mboten saged masuk karena ning solowongan tempat sarine Nabi wonten jiruan. Jiruan niku kirek. Anak asu cara mriki lho. Kirek. Jiruan niku asu. Mergo Hasan Husain niku dolanan napa? Asu. Saiki mulane anak kula nu dolanan pitik, dolanan wedhus mlebu kamar rata amuk, ijek enteng dhewe sik Hasan Husain itu dolanan asu. Tapi itu tadi berangkatnya adalah ngawal tauhid. Jangan sampai anak kita ini kecewa oleh kita. Padahal kita tahu dia sudah punya sesuatu yang spesial yaitu kalimat nopo tauhid. Lagu sing disebut wa ja'alaha kalimatam baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Kowe nak pancen nabi tenan ulama tenan, kalimat tauhid harus kamu jadikan kalimat yang abadi fi aqibih dalam turunan. Itu yang dilakukan Nabi Ibrahim. Makanya Nabi Ibrahim dikatakan bapak tauhid karena dia obsesinya satu. Pokoknya kalimat tauhid harus menjadi kalimat sing abadi fi aqibih ning turunane Ibrahim. Ngeri Nabi Ibrahim. Ismail gak paham apa-apa blas, tapi tidak bangun Ka'bah. Padahal dia tidak paham. Aris sing sekarang jadi hijir Ismail, kabeh ulama mulai Aris iku dhisik nggon nyancange wedhus Ismail. Ismail ora roh nek iku kota suci. Jadi sing sekarang hijir Ismail dhisik Aris, omah-omahan nggon wedhuse sinten? Ismail. Ibrahim ora ngloro cung iku kota suci, menenge lek mergo saking moh ngecewakno napa. Tapi lagi-lagi saya itu sendirian, kula nu hormat be anak, tapi diloroi. Bahkan keluarga saya yang lebih tua dibanding saya ngloroi. Anak kok mbok manja mari ngelama. Padahal saya itu tidak pernah manja anak. Pikiran saya itu sederhana, saya pasti mati. Setiap saat saya mati. Dan yang meneruskan tauhid itu pasti anak saya karena saya mati.
Ya tapi ya itu memang nggak populer. Bojoku pancen tak tanam, jogeman wani anak kualat kita omongin. Jadi memang kan gak lazim, tapi saya tanamkan terus ke jogeman ke wani anak nopo kualat. Umumnya orang kan bilang anak jawani wong tua kualat. Ra iso cara anak iku rong mukallaf. Jadi gak bakal kualat nek wani kuwe wong rong kena hukum. Artinya statusnya dia tidak punya dosa kan indawah. Kowe dosa misbek. Jadi cara kula wong tua wani anak sing kualat ora kok. Anak wani wong tua. Dan ini ada aliran sesat, ini yang benar itu menurut saya. Karena anak belum mukallaf kan? Paham ya? Jadi kalau suwon latihlah sekuat-kuatnya. La ilaha illallah itu kalimat yang spesial. Mulane kula nu ora seneng wong khawarij. Wong khawarij itu wong paling gak ngregani la ilaha illallah. Anggere ana wong dosa gede atau maksiat dianggap wis metu sangka iman. Padahal iman itu tidak bisa dibatalkan. Iman itu tidak bisa napa dibatalkan. Karena kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada akhirnya. Kekuatan la ilaha illallah itu akan mengalahkan semua bentuk kesalahan pada